Kepala Pandhawa. Ah, yes. Yuk kumulung mangung sering soto Kurawa kambah. Oh, kabeh. Iya, bocah. Napa napa? Pripun ta, Den? Bagong ten napa? Salah kula tutunan Tio Patukowo. Tenagong, tenagong. Eten apa ta, Den? Bagong edan. Loh. Eh, kok edan piye? Iki ana perkara apa? Iki apa meneh to iki? Nggih matur, matur. Matur apa? Tapi matur Rama menika. Kowe di salah apa to, Gong? Mbah. Gang cah. Nggih, nggih. Kayak ditimbali Ndoro. Ah, Jan. Is. Lakon malam ini ruwet iki. Pripun, Den? Kok duwe tek terekah kaya mangkono karepmu apa? Hah? Iki piye ta, Ki? Piye? Aja etho-etho ora mangerteni perkarane. Enten, Den. Lek nyun sewu, mbok matur to, matur, matur. Ngomong wae. Aduh, Den, Den. Ampun cempalani ngoten niku. Eh, wani. Iki malah wani iki lho. Iki piye, Mas? Malah mumet ya. Masmu iki wae. Jane enten apa ta, Den? Enten apa? Ayo dirembuk sik. Kanjeng Rama. Masalah apa? Masalah apa? Kanjeng Rama. Nang bendoro tek. Wah, mah pusing aku. Ayo, kene. Kondo ingkang trewaca. Wonten menapa to, Den? Matur sing anu. Dadak membo-membo dadi bawor sari nganggo sandangan cara kanalendran. Nganggo mekutho. Nganggo probo, karepmu apa? Dara. Dara, kepareng matur. Hah, iki. Piye, Gareng? Bagong niku kula ampiri keng omah. Nah. Pamitan bojone wit wau nggih nderekke Ndara Abimanyu. Nah. Ndara Gathotkaca kula wong lima niki. Kita bertiga kok, Den. Niki mawon rencana kula enten sing gagal lho. Apa boten sida kroan? Nah, leres menapa ingkang dipun atur. Kan kena jenjangan amuk iki lho. Niki wonten perkawis napa? Jane enten perkawis napa? Bagong kurang ajar. Bagong kurang ajar. Ya ampun. Piye to, piye to, Gong? Jane kowe iki mau neng ndi? Mboten ndara. Mau wonten kedadosan menapa? Enten kedadosan menapa? Sesuk menawa sik, menawa sik. Situasi ricuh iki. Piye to iki? Jane kowe duwe kaluputan apa? Ngoten Kanjeng Rama harus siwa. Werkudara nganti duka karo kowe. Nganti dicempalani barang. Den, sekedap, sekedap. Niki kedah dipun onceki satu persatu. Yes? Ya. Setuju sik sik sik. Niki ngeten. Kula wau ten Mungriya. Nggih ta? Iya. Terus niki diparani reca-reca niki. Kula wau iki karo Kang Gareh. Nah, Ndara Abimanyu ya rawuh. Terus jenengan usul. Dus. Nggih, mboten? Iya, bener. Terus bibah niku budal bareng. Bojo kula kula tinggal. Maka nek dicak iyik wae, nggih ta? Pun, tendalan kula kan mboten tempu di pundi. Lajeng menika kala wae kok terus duka-duka niku. Yen kowe kandha mangkono aku go duwe crita liya. Pripun? Nalika aku kelawan Kakang Mas Bratasena dumunung ing Praja Ngamarta dumadakan Bapa Begawan Durna lan Paman Harya Suman diamuk dening Bawor Sari sing jenenge Bagong ya kowe kuwi. Lah, Bawor Sari cah ning ndi? Nganti bisa ngalahake Bapa Durna apa dene Paman Sengkuni banjur Bagong sing ndi yen ora kowe. Oh, nggih. Cetho iki cetho. Kok gek tah tinggal turu mau kowe ngembo-ngembo kok. Sik. Ampun. Ampun, adhi kula nggih mung niku, ampun. Busanamu mundi? Pakmu lho, pakmu iki pandanono sik. Wah. Kowe iki anake meneng wae yo kan. Eh, nang bendol kok kowe iki lho. Kepalat. Den. Sumpah. Niki lho, seksi masih hidup. Heh, niki. Seksi. Loro Gathotkaca kali. Monggo matur. Matur. Den. Apa kira-kira ature si Bagong iki mau bener? Sedaya menapa ingkang dados aturipun Bagong menika leres Kanjeng Rama. Sekawit monggo Bagong Gareng ugi Petruk tumut lampah kula ngupadi dununging Wa Semar. Nah, kula nderekke ket Ndara Abimanyu ket wau kok. Gadut kados pundi kok Kakang Mas? Lan gadut.
mangerti yo. Iki mawon nolakon kang itabi. Ono salah sawijining ratu pawur sari. Kawujudane jebles karo Bagong. Napa nggih? Pengen mateni Durna lan Sengkuni. Malah poro. Poro pun dan Pandhawa wis diantemi. Den, den. Ngeten lho, sekedap. Eh mas, sik. Mas, mas. Ini kang. Kula. Niku mung derajat abdi. Nah, Gedibal. Gedibal. Lah kaya nesing madani ten dadan nalendran ini apa edan? Loh, iki tegese iki ora kok bab kahanan dadi edan ora. Neng kowe kuwi ana sing ngembari. Ya ta? Nah, tegese kedakwa. Nek kowe ora iso ngrampungi perkara iki kowe ya digantung. Hei! Nah, ayo genah. Den. Lah kowe kudu iso mbuktekke, Gong. Bagong. Nggih. Aja was melang. Yen to kedadian iki pancen kudu kok rampungi. Nggih. Aku kang bakal jampangi sak kabeh lakumu. Sip. Ngambil pun. Aku melu kowe. Oke. Serahkan pada Bagong, selesaikan. Bagus yen mangkono iki. Nggih, Den. Rampung ana perkara iki. Nggih, ngestokaken dawuh. Lan katon kula nyuwun pamit. Nggih. Ayo, ayo. Goleki. Nanti lho ya. Ya. Pengestokni. Jo Semelang. Yo. Nah, iki. Modelmu jalangkung ae. Yak-yakan lho. Ayo wong e. Jebles ra karo. Iki kok iki lho bocah cacing cemimih kaya niki gak wong ndi iki. Cemimihmu gedhi, cemimih. Iso padha iki. Kok iso padha plek to, Gong? Matane padha ngene. Bawor sari. Eh, iki. Kowe Rene. Iki tanggung jawabmu. Rene. Sing kudune rene iki kowe kuwi. Eh. Ahe. Semuanya siap-siap ya. Siap-siap. Nanti kalau kula des maju, oke? Okay? Siaga. Bagong. Eh mau wis tak kalahne kabeh nek ming wujud kaya kowe njur arep mapake karo Bawor Sari iki arep kanggo piantil wae apa? Kowe iki sing jenenge Bawor Sari. Bawor Sari. Iya, iya, iya. Sing hati-hati. Ampune kecil. Silehno piandelmu. Nggih pokoke jenengan siapa. Tak geblak nih. Meneng sik to iyik ae lho. Tak pateni sisan. Bisa ngrampungi perkara iki. Nggih. Gedhe ganjaranmu. Nah, pokoke iki tanggung jawabmu. Monggo katuran mire sawetawis. Mire. Loro sami. Nih. Nah. Mire. Yang kanjing langit. Hati-hati. Beres. Ya. Pokoke engko nek kira-kira nganti kowe iki mati bojomu tak openane. Eh. Oh. Yah. Ya ya, mulo ati-ati. Ngono lho. Ati-ati setoranmu bang jek oke lho Le. Lah ya. Tapi kuwi tok asuran iki lho, rampung-rampung. Sak gendhemu tak ladeni kuwi njaluk apa? Ya madang no njaluk apa? Lah wong urusanmu kuwi urusan madang kok arep ngurusi arep tanding karo Bawor Sari iki arep artekan ngendi? Tose, iki mungsu iki nang kene ora rono-rono. Pakek gak sisan opo piye? Ancang-ancang. Kowe iso ngrampungi masalah iki ora? Mulih rasah petasilan. Sing kudune ngrampungi perkara iki awakmu kuwi aku iki lho bener. Kok iso benermu ning endi? Benerku ki aku iki mbelani para kawula sing wis saiki wis ora sarujuk, ora seneng karo pranatane negara sing wis musah-masih mergo gara-gara si Sengkuni karo si Durna. Omonganmu cepet mah setruk kapok e, Mang. Tak boleh ya, aduh dewe. Eh. Tak kandhani pisan maneh. Nggih. Eh, ku meneh endi? Eh. Oh ya. Tak kandhani pisan maneh. Kowe iso tak gawe cara alus apa kasar? Sak menika anjaro alus,
Nek kasarane alus, nek alus yo dadak le ngayaki nganggo apa? Yen ngono, ayo dibuktekke. Ya apa kowe? Ayo. Piye? Hop. Iki engko nek nganti kowe iki perang musuh Bagong do Bagong engko nek mati sing asli sing ndi engko aku kelangan. Ngene wae. Ngono. Tak enteni ngono. Ayo. Ayo. Balapan melayu, balapan melayu. Thank you.
Arep mlayu nyandi kowe. Kowe tak kandhani pisan orang gugu. Hmm. Ayo. Dirampungke. Rampungke kekarep piye? Manut tak dadaki dadane si Bawarsari. Iya, ora dadi boyo pangopo yen to aku kudu kelangan ndok siji. Bapak, kowe bapakku kowe. Bapak. Bapak. Embek geget uget uget sak nduli tomen. Oh, ayo apa meneh karo regetek regetek ayo ngadeko. Atole Bagong. Kene kene lungguh sing prayoga kene. Semareka den prayetna. Weh, iki. Semuring kembali Tityoni. Kondoyo. Pak, iki neng ndi to, Pak? Bapake lagi digawe. Kowe iki. Hei, ini Bagong maju. Saya ontran-ontran wae. Kowe kuwi Bagong ya tetep Bagong. Derajatmu iki batur to, Le. Gawe goro-goro kaya ngono kuwi karepmu ki ngopo? Kula niku kuping kula niku kering. Ngrungokke panandange para kawula sing wis ora duwe panguripan sing becik, tamengko nek nonton kahanan pewangunan ya saya temoto. Ana papan panembah ya saben jangkah ana. Ning nyatane kok sing padha ning gone mangarsaning praja kok ora nang sing tumindake bener ki lho, Pak. Kowe aja jubriya kaya ngono ya, Tole. Para pangembating praja iki menggalih kang temen. Kasunyatane tumurun redana kanggo mbiyantu para kawulane, ngono. Dimenambal apa sing dadi kekurangane. Ning tumraping kawula ya aja jagakake biyantuning para pangembating praja dupe entuk redana kok malah ora gelem nyambut gawe iki malah kleru gedhe, ngono. Kakang Semar. Kula Den. Tinemune sing duwe rekodaya silih warna dadi Bagong iki mau jebul Kakang Semar dhewe. Lah nggih. Apa sayektine Kakang Semar wis uninga? Pakartine Bagong ya Bawarsari bakal gawe rusuh iki mau Kakang Semar. Niku pirang-pirang dina niku janjane kula tutke mawon. Solas lagane kok nganeh-nganehe ngaten lho Den. Jebule duwe karep kados ngoten niku. Lha niku menawa iki rasa ning ngalas iki ana sing nek kowe weni aja nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani. Lah terus niku enten sing niku. Niku sing lho sing dumane niku anu niku lele. Cocok jagongan bae mau sane iki kene wis dadi dakwan nek kono terus. Katik gawe goreh wong pirang-pirang kowe ngeret iki karo bendaramu barang. Lah kula sing ngakon iki kok. Sing wangi lan kula niku isane sekti mamboro karo Ndoro Janaka kowe iso menang kira mergane di niki diamping-ampingi kalih Ndoro Wisanggeni. Dadi Ndoro Wisanggeni. Ndoro Wisanggeni iki to dalange. Pripun kersane kok sampean ngeret Bagong niku? Obrak-abrikan ngeten lakone to, teman. Ya wis, Mar. Sejatine mono aku iki kok ora ndombani Bagong. Nanging aku kelawan Kang No kuwi iki janjane mono. Kang No. Kok Kang No ya? Lah kan Kakang Antasena. Oh iya iya. Kang No. Nah. Malih. Oh tak kira Pak No. Janjane mono iki lak amung kepengin nyengkuyung. Apa kang dadi kekarepane Bagong kuwi mau. Awit Bagong kuwi iki wong cilik lungguh dingklik oklak-aklik aninging duwe panemu kang becik wong. Ha nggih. Pangrasanipun menika sae nanging tumindakipun menika bener nanging kurang trep ngaten. Kuwi lha.
Sedaya menika sami gadahi sesanggeman piyambak-piyambak. Bagong minangka abdi. Sampeyan minangka satriyaning praja. Kedahipun damel tentreming negari ngaten. Kok malah melu-melu gawe usreking negara niku pripun? Aku njaluk pangapura yen kowe mangkono wae. Lah kae, kae wong tak ket kae kene. Wong. Ngopo? Nek tamu tak diundang ngopo? Are tak kekrek kowe. Ora wedi karo siswa-siswaku apa piye kowe? Tiyane durna karo sengkuni ya cek jedhul. Eh kudune semaleh ana eblek ngisor dhewe kowe. Iki awake dhewe mule ning Estina numpak becak apa ngebis. Ya ini wis tutup, wis bengi. Mlaku wae. Lah apa kowe ora duwe-duwit? Dompetku ketinggalan. Lah kowe kuwi mung alesan nek wancine njajake karo ngebis mesti kandha dompetmu ketinggalan kok. Njaluk siswa-siswa. Aku kan njaluk duit siswa kanggo sangu. Heeh. Aku isin iki. Lah ngopo isin? Mbok kowe njaluke. Terus apa? Ya sak-sake karo perkudara apa? Anu mawon. Mengke nek kondur gandul trek mawon trek sayur ten pasar lagi kata. Ngoten mawon. Wong mulai nang Ngestina kok ya. 50 sik, Mas. 50 sik. Yo mulai wae ya. Dari mulai piye? Wis mulai, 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 mulai. Piye mulai piye? Iki ra diringi ta? Hah? Ra diringi ta? Mbok ya diringi truter, Pak. Layu-layu ngono to. Aja layu-layu gak, layu-layu. Anu, jenengan njaluk iringan to? Njaluk iringan. La ilaha illallah. La ilaha. Liyane-liyane kuwi, Truk. Ayo mulai, Mas. Lah iki kelakon mlaku apa? Ora, ora apa-apa mlaku. Apa ora kon nginep-nginep ngono gedhi ngono. Nginep ngono sapa nginep? Are ndi? Mulih. Mulih. Lah ngene. Lah lihat ndi? Loro. Kae. Dun, Roro. Lah kok nonton penonton iki? Roro, ya to, manut ora timbang tak antem iki. Weh, dalane lewat tengah. Ora kowe iki. Iki galak-galak men to iki. Roro kae. Eh, sengkuni dur, Roro. Kae disalami, jiro lupa apa ono kuwi salami sik. Ayo mulih. Lewat tengah malah kaya tamu kehormatan. Nah, ngono. Nek arep mulih salami sik, pamitan. Walah, abote. Kok ngomone dinggo. Ambek ora ciri-ciri apa ngono to, Le? Aja hadroh liyane hadroh. Sing ape ngono? Apa gangsaran apa piye ngono lho? Aduh, pedet. Aja kek kaget. Ayo. Trondol iki. Iwat, kono apa kono? Ampun dalane kendir ngerti kok. Ya kowe iki sing tuan rumah kok aku iki. Eh disalami, salami kuwi. Ya lho, salami Pak ya lho, kalu. Eh salami kek. Wes kayak mulai, kayak mulai, kayak mulai. Ah, kayak mulai. Iki apa mong tamu ta le kok salami iki? Kasih dhewe aku kok manut aku lho. Ayo mulai. Bar jagok nyuwun pangestu Mas. Wis do mulih ra? Minggat-minggat to. Wis do mulih apa ora? Lah embuh iki. Ya mulih wae. Iki bubar apa ora iki? Ora ora. Aku penak iki aku gendong ngene iki terus kesel. Eh, iki durna. Digembol. Kesel. Ya iki digembol. Oh gendong. Durna kok. Nah. Yo. Aku dirangkul ya ajem ora jam. Ora tau udan ya udan ngene. Oh iya iya. Sopo kae, sopo kae, sopo kae. Siapa mau? Tak plinceng yo. Alah kere, kere nasibe awake dhewe koyo ngene. Apa? Wah, sawer. Niki dereng niki. Siji kas. Itu lumayan deh, tak jaluk iki. Kulo sing abrit, Pak, sing abrit, Pak. sing abrit iku lho, sing abrit. Abrit. Lah kok malah request. Ya apa. Gambar kecak kowe. Kentuk orang punah ya. Kentuk sakle. Ya mulih ayo, kita mulih. Nggo ngepes ya. Heeh. Yo digo. Mbak Dini. Foto sik Mbak Dini. Ah, foto. Foto sik. Karo Pak Jo sing ngekei duit lho. Kowe minggir sik Mas tanggone ninggih Mas. Ya, nggih. Mbak Dini fotoke Mbak Dini. Nah, apa-apa. Bagus sak modian ora kowe. Nggih. Sun ya, Pak. Benjang melih nggih, Pak. Ding sasi ngarep nonton melih nggih. Kula mriki. Iya, iya, Pak Gendel. Sak dolito. Kok sak paripolahmu kaya ngono to? Oleh Bagong. Kuladane dadi Nora Prayoga.
Gak ono sedulur wani karo sedulur. Malah ono anak wani karo bapake. Ya toh, ora bener ngono kuwi. Oleh Kakang Semar. Ya ora. Bareng tak pikirake, tak unggahake, tak udunake. Pakartine Bagong iki mau rasa kabeh luput. Neng uga ngemu bebener ya Kakang Semar. Kinarya pemut kelawan aku. Lan para punggawaning praja supaya iling kudu kaya ngapa tumindak tumrap para kawula Kakang Semar. Ha nggih. Amila kridane ati. Bedah kutaning pasti bukti dayane manungsa tan bangkit ngungkuli garis sing kawasa. Ah, ser jer sedaya kula wau ngemu werdi yambak-yambak den. Mula pun dateng lampan menika anjalaring para Pandhawa lan para naksana sageta tinemu ing Rahayu Nirbaya Nirsarkara. Ya.